Bu Epa kuwi Bu Epa jenenge Epa. Bu Epa. Wah. Kowe kok gugu lho? Kok gugu opo? Bu Epa. Ya apa sih? Dek, seluruh pasukan ini nanti satu pupuh hadap kanan jalan sowan ngoten Pak Haji Lasimin. Nano. Untuk selanjutnya dari keluarga besar Pak Miso Kabupaten Tangerang untuk silakan foto bersama dengan kedua mempelai. Nano. Yo. Mugianto berkahing iki. Juragane bakso Petruk monggo bose. Sing ayu ki mesti. Bos Petruk calim. Calim. Bu besar monggo. Bu besar. Pak Nok, kok aku belum dikenali sama Ibu besar? Mbak Citris saking Tangerang mengke kelanganane lagune Tembang Kangen. Nano. Mugianto berkahing
Kita goyang lagi bro. Baji terus dipegang deh. Langkah kaki datang lesu Dedek belum. Baji dalam derek, alhamdulillah. Terima kasih sembako Yes. Baji, berkah. Wah, menika langsung diatur ke lali janjine Baji Tris saking Tangerang. Antri, turun. Salah kuntur yo. Monggo para tamu, Bapak. Nggih. Ayo. Dari keluarga besar Pak Kumas, monggo ditunggu. Ini Monggo, tamunya Bos Pak Petro. Haji luar biasa. Monggo langsung saja memberikan selamatnya. Yuk. Mugianto berkahing witi. Bos Petro monggo bosku. Bos Petro, Bu Besar, Baji Tris monggo. Pas lagi pakai. Monggo Bos Petro. Baji Tris monggo. Mas Badli, monggo Mas Badli. Mas Badli monggo. Jogja Solo. Ali janji deh. Kowe aja neng awang mangu Ayai. mandi Ayo, Mas Badri. srege kene ono kene aku nunggu kowe ala jiwa ora Bu Besar apa Haji? sih. Ae piye? Sabar. Oke. Mas Fajri HEC. HEC. AE. Ya. AE. AB Mas Fajrin. Nah. Juragane daging ciputat ya Allah. Nano. Ayo Mas Fajrin. Jan. Janjane kowe ning endi?
salam saka keluarga besar Pak Miso Tangerang Selatan. Tangerang Selatannya mana? Ciputat. Ciputat. Saiki haene sing abang. Bos daging kuwi Mas Padri wi. Oh, bos daging. Heeh. Dari Ciputat. Pengusaha muda sukses. Iki bos muda Tenan. iki. Loh, Mas sampe kok dedeknya nyapo sih? Ya gemeteran aku. Lah enggak diapa-apakno lho. Mas Fajrin, biasanya lagumu bojo loro. Ora saiki. Saiki lali janjine no. Yo, Dek Rizka, janjane Dek. Janjine. Oh ya, Dek. Ya Mas. lanjut. Janjane komeneng. Hae. Gelagatmu cacak nyumpri caci. Aduh. Pak Haji Tris, pimpinan Pak Miso Tangerang Selatan. Pak Haji. Ayo Pak Haji, ayo. Nah, ya panggang rogoh toh. Pak Haji. Ayo sisi Mbak. Ini Mbak. Nuwun Pak Haji. Matur suwun Haji. Ya lo Pak Haji, gantenge. Alah, Ini ora, kene rombongane iki. Meneh. Oh ya, hae, kene. Ki bendahara Pak Miso Tangsel. Siap. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Hae. Mbak, hae Mbak. Ini Mbak. Rasa. Namanya siapa? Sini. Pak Haji Daryanto. Haji Daryanto Hae. Deriska, sini belum loh sebelahnya. Ya, Mas Ian. Hae. Masya Allah. Mas Ian, bos Kelapa 2, bakso. Bu besar Hae. Ada lagi nggak ini? Ada Mas Agus. Mas Agus. Bu besar. Mas Agus. Bos fotokopi. Kene, ayo. Ojo sini, ayo. Hae Bu besar. Ayo, ojo sini. Hae sik, kok isin aku. Aku kenal kabeh soalnya. Mas Agus. Mas Agus. Ayo, Mas Agus. Kowe kok saiki dadi maklar saweran lho. Mas, wis nyampe tekan bubar. Pak Agus. Mas Agus, Hae. Ya Allah. Amit nggih Pak Agus. Oh tadi udah. Iki udah. eneh. Wah kompor iki. Bu besar, Hae. Ya Allah, Masya Allah, tabarakallah. Dari tadi tuh aku terkesima sama Bu besar ini. Ya Allah, cantiknya. Dari kejauhan kayak hati. Bu besar dari mana Pak? Depok. Dari Depok. Masya Allah, tabarakallah. Ngapunten ibuku sayang, menika lek ken ngemis niku jan pinter-pinter banget kok. Niki loh. Hae, Ya Allah, Bu. Tabarakallah. Tabarakallah. Matur suwun.
Semoga ditambah rezekine. Sehat selalu. Berkah Bu Enge. Ya Allah, Bu Besar ayune. Kandani sudah terlihat dari 1 kilo tuh udah kelihatan kecantikannya. Yang balik mana ya? Budi, kok ngerti belum Budi? Janjane kowe ning Katur Bapak Haji Sandimen saking Cikarang. Ikut Cikarang. Mas Supri, Sirawo Masku. Komandanku Supri saking Seragen. Sirawo. Bapak Haji Sandimen saking Depok Cikarang. Bakso Petro, monggo. Monggo kita panggilkan Pap Miso Cikarang. Terima kasih banyak. Nampaknya indah sekali karena kita dengarkan jelas nada. Keluarga besar Pap Miso berkenan berfoto bersama. Keluarga besar Pap Miso berkenan foto bersama dengan kedua mempelai. Kembali keluarga besar Pap Miso. Nalika ing wayah sore gawang-gawang mong katon eseme amung tansah ngawe-awe hang leledo mong ngatoni wae seliramu wis ora ana duh wong ayu tega ninggal lunga mbok eling biyen prasetya sineksenan ilin ning kali oyo saben aku nunggu mengarep tekamu kumrici ing banyu
kali anambai kekesing ati neng pinggiring kali oyo duh wong ayu awakku ndeko muga-muga enggal bali tak enteni neng pinggiring kali nalika ing wayah sore gawang-gawang mung katon eseme amung tansah ngawe-awe angleledo mong atoni wae seliramu wis ora ana duh wong ayu teka ninggal lunga mbok eling biyen prasetyo tak enteni neng pinggiring kali saben saben aku nunggu mengarep tekamu ku merici ing banyu kali anambai kekesing ati Kembali ucapan selamat siang, selamat datang kami haturkan kepada seluruh tamu undangan. Kami mengundang keluarga besar Pap Miso, keluarga besar Pap Miso untuk berkenan berfoto bersama dengan kedua mempelai. Keluarga Pap Miso berkenan berfoto bersama dengan kedua mempelai. Kembali kita dengarkan persembahan Campur Sari Jelas Nada. neng pinggiring kali oyo duh wong ayu awakku ndedonga muga-muga tak enteni neng pinggiring kali